Centek mercone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awane adem. Panitia Kapringan ini luar biasa manyen. Nyambut Lodruk teko, Ketua Mas Anto Wulyono teko langsung dikalungi kembang penghormatan. Ketua Karawitan Cak Kasri teko langsung dikalungi kembang penghormatan. Kula teko langsung dikalungi kembang. Malah sapote gak iso mlaku cewek Kapringan pancen pinter-pinter nek nontok Lodruk sendepel pager jejeri arek lanang gayane gemeter bareng krasa anget kok kir-kir ojo mangkelan iku cuma guyonan asik nongkono Tegalan dengaren Pak Sutono kok gak nyawer dagelan pinara ingkang skeco mirsani karya baru Mojokerto bengi iki dolor sedekah bumi acara iki pancen wis dadi tradisi mulane ayo tetep diuri supaya sedekah bumi tetap lestari ana sing ngarani jarene iki ruwat desa iki mono warisane leluhur kita mulane saben taun mesti diakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya tujuane cuma siji syukur nang Maha Suci sing paring kesehatan uga paring rezeki
ndadekno guyub rukun lan duweni jati diri pancen nyambut gawe gak ono eleke pokok gak pepine barange tanggane tapi sing penting ono hasile aku buka warung dodol pecel lele suwe-suwe aku kerasa dhewe dodol pecel lele gak ono batine mergo lele saiki larang regane luwe enak aku ternak dhewe aku gawe blumbang ombo tur gede tak cemplungi bebek iwak lele oleh telung wulan lelene wis gede-gede aku njegor tak entas dhewe bojoku melok njegor mergo seneng atine delok lelene lak yo gede-gede graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jerit kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene mergo waktu diprekes kenek kukune boleh seminggu gak kene tak gawe pancen wong nyambut gawe niku napa mawon pokoke sing sabar temen insyaallah barokah nyambut gawe napa mawon niku sing penting ikhlas wong nyambut gawe kan golek duit DUIT doa usaha iman dan takwa nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah lho kaya kula niki nglodrok nggih kula syukuri mawon alhamdulillah masih lodrok nek wis pancene rezekine awak oleh panggilan teko Allah nang tanah suci hasil nglodrok kula sakniki iso ibadah haji disyukuri kaya bengi niki warga Kabringan ngeten niki lho pelestari seni nguri-nguri budaya sedekah bumi nanggap lodrok karya baru niki pelestari seni masita lodrok api kaya napa ketoprak wayang dangdut api kaya napa nek gak ana sing nanggap senimane ya mrakasana omah lho ngeten iki kula oleh kaya alhamdulillah menika nek gawe nyicil Bang Mekar kepepet mboten lodrok to UMKM tiang sadean oleh hasil perputaran uang alhamdulillah lancar lah ngeten iki padha karo amal warga Kabringan kula dongaaken mantun nyelameti desane acara jaga bumi warga Kabringan kula dongaaken sehat awake akeh rezekine hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin mulane Pak Bu kula pesen yai niku pun dawuh jaman-jaman akhir Gusti Tenono donya iki wis tuwa kedadean warna-warna akeh prawang dadi rondo
akeh rondo sing nglairno putra, akeh putra sing gak kuat wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat godho. Ana masjid gak gelem nyoba, malah sing dicoba omahe grema. Dijak salat mesti semoyo, senengane adu petik totoan dara. Nah, sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulino. Mboten iki cuma cerita, percaya mboten percaya borong kersa. Pun alhamdulillah bengi niki kula nggih dirawuhi sesepuh lawak Jombang. Cak sampe koncone wis gak ono kabeh, Cak Julabi, Cak Unting. Awet niki Cak sampe niki senajan suarane kasete rada nglokor. Alhamdulillah sik sehat walafiat sok ketemu sesepuh lawak Dugi Jombang. Cak Jamil pimpinan Lodruk Jombang Jaya nggih rawuh. Cak Ucok nggih rawuh alhamdulillah. Nyengkuyung kajate wong Kapringan ngurmati. Ye. Ayo Cak, dandut. Belasan RT RW uga kelurahan nganakno macem-macem perlombaan wong bengine malam kesenian aku melok lomba balap karung nek dadi juara hadiahe sarung bareng kawit mlayu sikilku kesandung aku srete nganti bonggel undung wong bengine ana pentas seni aku melok nyumbang nyanyi irama slow rock paling tak senengi lagu cinta kita lagune Inka Kristi dipisah laut dan pantai tak akan goyah gelora cinta bulan madu di atas lemari. Sik kok bleng aku ya. Ayo pelangi kok lemari Cak timbangane slow rock yuk mesisan rock Cak gamelan lo ya ndak musik lo ya ini diatonis nggak pentatonis yeah come on Viva Belula she's a little baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, stick to me, baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, she, baby, bella, baby, bella, baby. Iso arare. She the woman at the Repuchin. She the woman in the Queen Bertin. She the woman that I know. She the woman after she show. Viva Belula, she's a mister baby. Viva Belula, I don't like she baby. Viva Belula, she's a mister baby. Viva Belula, I don't like she baby. Viva Belula, she baby bella baby bella baby.
nenang kali disopet yuyu ana getek momotan kayu kate rabi gak perlu sing ayu senajan elek pokoke lemu iwa belule sistem is the baby pipa belule I don't like she baby pipa belule sistem is baby pipa belule I don't like she baby pipa belule she baby bela baby ana kucing kecemplung sumur ngombe jamu beras kencur bojo ceking enek turu nglendur bojo lemu rusakno kasur pipa belule sistem is the baby pipa belule I don't like you baby pipa belule I system is the baby pipa belule I don't like you baby pipa belule si baby bela baby wis mak megap-megap ya umur 28 cek kuat nyanyi rock alhamdulillah. Ayo nang Jombang iki popo nduk Jombang cak. Kampung Kepatian ana selimut gemeletan babuyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan ali-ali tumumpang kasur ilingono larang regane aja lali pahlawan sing gugur ilingono perjuangane gak mancing iwake lele nek segara akeh kapale aja belamu golonganmu dhewe belanono nasibe bangsane ini ana arek kapatek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampai metenteng tibake tau gendeng tintok tang tong adang tang tok tintok tut adang tang tok tintok tit dong tak tok tintok tut dong tang tok tintok prek dong tang tok tintok tung tudung tung dang glak tu tintok tak tu dung dung bro. Ngomong aku wis ngedong wis nyanyi wis ngomong sing apik mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairun auliyasmut nek kon percaya kalau sing gawe Gusti Allah percaya kalau dina akhir nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng. Kon gak tak bayari lho. Jare dikon meneng. Ya ngomong lah. Ngomong apa? Jadi wong padha wong Islam. Iya. Ketemu ya apa? Kok sama muslim? Ulo salam. Lah iya lah. Teko kok iso ngene lha apa kon? Ulo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Terus muka dimamu apa? Kan dijeluk Pak Sutono, ketua panitia. Tolong disampaikan kajate wong Kabringan iki. Utarakno.
Waduh, mengguwe kumat. Wis, Pun. olok salam ngono tok iku mau. Matur nuwun. Kon niku kaji lho ya. Ya, kon kaji. Kok nyelono kaji, masa awake ya kaji sik. Lah ya padha kajine. Lah ya padha goblok iki. Ono kaji loro kucul karo. Mulane awak dhewe iku oleh julukan wong-wong nek ngarani kolore arek loro iku lho. Jonet ambek Agus. Kaji sokeh. Oh iya kaji sokeh mergo sokongane wong akeh. Lho. Disyukuri. Disyukuri ae iya. Salam itu ada dua. Ada dua. Ono wajib dijawab, ono sing gak wajib dijawab. Kok iso? Nek sing wajib dijawab kaya kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Itu yang wajib dijawab. Wajib dijawab. Ono salam sing gak wajib dijawab. Apa? Salate imam nek salat jamaah karo makmum. Lah mosok imame Assalamualaikum warahmatullah. Makmume waalaikumsalam. Ta ono. Kancane wong kon kaji goblok. Apa? Ya gak iku daya namane salam gak dijawab. Apa iku? Lah kon mlebu nang kuburan. Terus Kon assalamualaikum sapa sing jawab patokan. Goblok kaji goblok. iki haji tapi ngajimu gak jero, kurang jero. Kurang jero apane wong aku iki sore ngaji jero kecemplung sumur kok. Anggitmu wong mati ana kubur iku mati ngene. Lho ya mati jelas mati. Ore. Ngomong apa kon iku? Mati Gus mati. Lho tak jelasno. Kon iku lho. Iki lho ngajimu lho. Jelas lho tak patahin kok kene kok lho. Wong nek mati. Namanya apa? Ya mayit. Nah, apa mayite wis teko rumah sakit? Iya ya mayit. Apa wis didusi mayite? Mayit. Apa wis disolati? Mayit. Apa digawa nang kuburan? Mayit. Apa wis dikubur? Mayit. Nah, nek wis dipendhem dikeki patokan, dikeki maesan. Eh. Urip iku. Kon tak suwek lambemu lho kok lho. Urip Sok iku. ngomong urip gak urip ya mayit. Lho, lah nek dipendhem ana wong takon nang ngene. Iya. Oh iki kita kuburane mayit. Mak Gak ono, nek wis dikeki patok. Padokan. Oh iki kita kuburane Jonet. Matamu ah. Disebut jenenge Kowe ora. nyebut wong kancing jemoger-moger dimatek-matekno. Lho, mulane menungso ambek hewan iku wis seje. Ya seje ya beda takon iku. Nek urip ngene menungso, Menungso. jenenge Ya jenenge kaya awakmu. macem-macem. Macem-macem. Agus Kuprit. Agus Kuprit. Jonet. Pak Sutono. Pak Sutono. Pak Andi. Iya. Dewe-dewe kan. Dewe-dewe. Tapi nek wis mati, Mati mek situ jenenge ya mayit. tapi nek hewan, Ya kewan akeh delon kewan. hewan apa? Lah iku ayam. Apa? Lho. Nek urip jenenge, Ayam. ha nek wis mati. Akeh jenenge. Contoh, Ayam keprek. Ayam goreng. Iya. Soto ayam. Mie ayam. Iya iya. Oh. Aja sampe ninggalno salat. Lho ya gak ta. Aku takon jajale, Heeh. salatmu bolong enggak kon? Iku ya gak tau kok kon wong kaji kok salate bolong lho. Beke. Goblok kono. Kok kadang-kadang yo bolong nek keturun. Wis aku takon. Nek pancen kon kewajibane wong Islam itu kan salat. Salat ya iyalah. Kon budal Jumatan. Jumatan. Terus Iya. sapimu ucul dipengo mbek bojomu. Iya. Cak Jonet. Iya. Sapine ucul kon langsung Jumatan apa nguber sapimu? Goblok kon iku. Ya nguber sapi. Ya bare iki. Lah berarti kon gak Jumatan. Lho iki sapine rek. Ora dicekel wong ya apa? Dosa kon. Dosa matamu kuno. Wong lanang itu 3 kali gak Jumatan. Gak Jumatan. Dosa. Yo gak iso ta. Kon budal bojomu Jumatan bojomu bengok. Iya. Cak Jonet. Iya. Sapine ucul. Iya. Dadi kon gak Jumatan. Yo gak ndoleki sapi iku. Lho dosa kon. Nek sapi iku dicekel blantik ya apa? Oh Dosa, goblok. Masih awakmu ra yang ngono. Lah apa? Sama men dina Jumat. Kon budal Jumuan. Kon diceluk bojoe. Mas Agus, mulia sapimu ucul. Ayo nang di Jumuan apa ngombe sapimu? Aku ya tetep Jumatan. Lah sapimu? Lho sing duwe sapi sapa? Sok lho. Wong aku gak duwe sapi.
Iku durung tuku. masalah sapi. Sapi. Nek kon pancen wong iman, Iya. kon mlaku. Laku. Ya. Iya. Ana dhuwit 200.000. 200.000. Kok jopok apa gak? Lu tak jopok rezeki. Nah, iku rezeki sing gak halal. Nek gak kok amalno dosa kon. Kok tak pateni kok lho, Gus. Iku dhuwit keleleran. Kon mlaku ana dhuwit 200.000. Iya. Tak jopok. Lah iku dosa. Dosa kakekmu kuno ah. Lho. Lho masih kono yo. Apa? Sakmene kon mlaku nang Jombang ngono sane embung gedhe. Dhuwit 250 dhuwit embung. Ayo kok jopok apa gak? Lho. Ya gak tak jopo nek. Lah lo gak kok jopok. Lah wis kok jopo ngono. Aku jopo apa? Iya bro tak jopok dhisik gak ono. Ngono. Bocot. Kan iki jare ndolek aku. Iya pancene. Heeh. Balak-balik aku iki kepingin ketemu kon. 5 bulan lho, Nek. 5 bulan aku gak ketemu kamu lho. Oh iya. Jane kon iku ya manggon nduk endi to saiki? Lho, saiki aku manggon ono Lamongan, Gus. Mulane gak tau ketemu. Iya. Nduk Lamongan. Ono Lamongan. Nyambut gawe nduk kono. Gak. Ala apa? Rabi. Lho temen yo, rabi aku. Rabi. Iya. Dadi berarti kon saiki manggon ana Lamongan. Lho iya. Lah terus Ono Jombang, bul sampe. nyambut gawe. Iya. Ala apa? Rabi. Dagelan yo rabian. Lah bojomu sing Lamongan Oh tak pegat. apa Nek? Gak enak balewas. Maksudmu gak enak itu gimana sih? Iki gak perlu lho Gus yo. Iya. Anane aku ngomong gak enak mergo apa? Aku iki lak tanggapan bendina. Iya. Karipan Gus. Ah. Mau sore tangi turu ya mangan jangan asem terus. Bendina lho yo jangan asem ayo sama benger lho wis. Oh masakane to. Masane gak enak. Oh. Dadi saiki kon manggone nduk Jombang. Jombang. Lho, iya. Lah lha apa? Nduk Mojokerto. Oh, nyambut gawe nduk kono. Iya, Mojokerto. Nyambut gawe. Iya. Lah apa? Rabi. Lah bojomu sing Jombang? Oh, tak tinggal. Apa Nek? Serewet. Seret ya. Seret iki lho, Gus. Maksudmu seret iku ya apa sih? Nek dhuwit iki lho, Gus, angel. Dhuwit wis tak kei, bareng tak kei kabeh aku njaluk gitu kira kok gak oleh belas. Oh, Gak dikei. jadi sekarang kamu itu berdomisili ono Mojokerto. Ono Mojokerto. Jadi Mojokerto ndi jajan? Lah, ya tunggale lho karya baru iki. Oh. Ono kuno Bedok Puri, Klaten. Oh. Ono kuno saiki. Nek ngono aku mben tak dolen nang omahmu Nek. Lah apa? Lho cek ro bojomu sing saiki. Lho aja Gus, aja dolen dulu Gus. Lho apa? Oh. Bojoku gak ono omah. Lah nang ndi lho? Nang rumah sakit. Lho, lara apa? Meteng. Oh, mari kontrol terus mulai. Lho iya. Kate babaran kok. Sik tak babaran. Iya. Lah kok gak kok tunggoki? Gendeng nunggu babaran gak metu larusan iku ngono. Lah apa kok nunggu babaran iki? Ya apa rek kono menungso ya ngene iki. Wong kaji kok ngurusi wong babaran iku. Ya kan tak kandhani ya. Iya. Nek wong wedok iku babaran. Iya. Wayahe uwat. Heeh. Nggih Mak, uwat nggih Mak. Iku nek uwat, tangan iku cekelan tangane wong lanang. Oh lanang. Nyekeli bojone tangane bojone. Iya. Masyaallah, atine gedhe Nek. Masih gak nyekel tangane wong lanang nyekeli meja kursi kate lapo. Bah metu, bagak metu urusane kuno. Kok ngurusi wong babaran. Lah iku ana rumah sakit ndi? Rumah sakit Yatul. Apa sing kok gak kok tunggoki? Lho anane gak tak tunggoki, Gus. Bayi lahir procot, bidan teko. Terus nagih biaya apa tak ge bayar? Oh. Ngrasakno bayar bayi bang mekar gak tak cicil belas adae. Jadi permasalahannya itu masalah biaya. Biaya. Heeh. Oh ngono. Iya, Mulane iya. gak nunggu. Wadah ngebel begenggek. Waalaikumsalam. Iya Pak. Siapa Gus? Saya Gus Kuprit. Ini dari mana sih Pak? Oh, rumah sakit Gatul. Lho, patene lho Gus. Patenono. Lah apa sih? Iki lho gatule iki lho. Aku punya kenalan banyak pegawai Gatul, rumah sakit, dokter iku lho kenal mbak aku. Iya, masih kenal gak apa gatule iki mang lho. Saya tak iki bae beritaku dhewe lah apa ngurusi kon niku. Iya Pak.
Gus. Ada kabar, Pak? Ya, saya temannya Mas Jonet. Ojo dudul Gus. Temannya Mas Jonet, Pak. Betul. Terus, Pak, ada kabar? Alhamdulillah. Bojomu we babaran. Iya. Alhamdulillah yu, gak tak tunggoki metu dhewe. Iya. Ya, Pak, alhamdulillah, Pak. Terima kasih, Pak. Takono. Lanang apa wedok, Gus? Oh iya, Pak. Takono cek paham. Ini suaminya Cak Jonet. Iya. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Alhamdulillah tak idam-idam Gus, ya anak lanang. Terus takono bobote piro, Gus? Cek paham aku. Waktu lahir itu, Pak, bayinya beratnya berapa? Ya ngono, Gus. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Gus, iku bayi apa nimbang beras? Ya mbok doktere ngomong dhewe. Iku bobote. Eh. Terus takone cek jelas aku. Terus panjangnya berapa? Cek roh aku. Oh iya, Pak. Waktu lahir itu bayinya itu panjangnya berapa? Hah? 1,5 meter. 1,5 meter. Gak ngono iku bayi apa ulo? Dokternya ngomong dhewe kok. Waktu nglairno bobote 12 kilo iki. Iya. Iku men normal apa enggak, Gus? Oh iya, Pak. Kalau beratnya 12 kilo, terus panjangnya 1,5 meter. Ngejer aku. Itu operasi apa normal waktu melahirkan itu, Pak? Oh. Normal, Net. Normal. Lah nek normal susah aku. Hal apa? Lah bobote 12 kilo apane gak becat tembonge. Ya, Pak. Terus, Pak, itu kalau sudah 12 kilo. Iya, dijahit barang. Dijahit barang. Ya tak takon. Iya takon, Gus. Itu kalau 12 kilo panjangnya 1,5 meter, Pak. Apa itu dijahit ya, Pak? Iya, waran Gus. Iya, Nek dijahit, Nek. Waran dokter aja jahit kabeh, Gus. Aku kok nyangai tuwi. Oh iya, Pak, ini pesennya suaminya. Jangan dijahit semua. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sak janggel. Cukup, Pak, Net. Sak janggel cukup, Nek Pak. sak janggel ge ngeleng ngorong-ngorong. Ya, Pak, terima kasih, Pak. Berkat bantuan Pak Dokter, anaknya teman saya selamat. Iya, Pak. Ya, terus biayanya berapa, Pak? Aduh, kok biaya iki kok. Hah? 6 juta. Gambombo. Lho apa kan? Duwe 6 juta kaya bayi listrik 3 bulan gak tak bayar. Nek, Gambombo. kon tak kandhani ya. Apa? Nek kon gak njupuk bayimu, Iya. ambek bojomu, biaya gak kokekno 6 juta. Iya. Bayimu, bojomu disanderah gak oleh mulih teko rumah sakit. Gak mulai 3 tahun yo gak getun. Gak 10 tahun gak getun. Gak enak aku wis. Pak, mikir. Ini suaminya itu lepas tangan, Pak. Jadi masalah nggak ada biaya. Oke, saya yang nanggung, Pak. Di sini. Oh, mekiti ya. Dagelan kondang bojone ngelairno gak iso mbayar. Salah ketik meteng. Ya, Pak, saya, Pak, yang tanggung. Mohon secepatnya dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer. Iya. Liwat Bank Bumi Tak Berdaya. Ngerti tak berdaya lah gak kokil. Iku bangku dhewe. Ya, Pak. Terima kasih loh, Pak. Secepatnya ya, Pak. Dikirim nomor rekening. Oke, matur nuwun. Waalaikumsalam. Wes. Bayar. Lah iya tak bayar. Apa bayaran? Kok bayar 6 juta? Bojo mulih, anak mulih langsung nggo omah kok pek. Kon niku kaji ngepekan. Kon dorong-dorong wis ujon kaya ngono. Mulane kon nek gak duwe biaya. Iya. Bojomu bobot itu. Iya. Gawe resep Mbah Boyot biyen. Resep ya apa? Aku tanpa biaya. Ya apa? Pesene bagus, nek bojomu wis bobot 8 bulan. Iya. Kurang sak wulan babaran. Iya. Bendino kek ana mangan welut. Hubungannya apa Mbak welut iku? Welut iku lak lunyu sih. Iya. Kurang sak bulan bojoku bendino tak kongkon mangan welut. Welut terus. Babaran kon yo. Babaran. Gansar. Perucut. Tapi nyekele angel. Iya. Ya apa? Lah ngono perucut aduh. Sampai teko lawang kon. Gus, nek ngono aku malah eling aku. Eling apa? Aku dikandani Mbah Ben ngono. Ya apa? Net,
be bojo kate babaran sing gelek nguntali keong. Ki ono maneh. Sampeyan caca sampeyan anak sampeyan babaran gak gelem sampeyan nyuntal keong. Entekno rong keranjang iki lho temen. Hubungannya apa wong bobot wong babaran karo keong? Lho keong lah ana omahe ya. Jero ana wonge. Wonge iki gak diabapi lah gak gelem metu. Oh iya pancen. Ya temen yo iku. Bojoku ya ngono, Gus. Babarane angel. Babarane wangel plilot. Kan iku lho apa sih, Dik? Peteng lho jare ngono. Mer tak celuk yo takon lho jare dhewe iku bali. Aku mbok karep aku yo roh yo anjir. Bareng takan jodoh itu tak delok ngene yo. Marung kok intip-intip metu ndase tok. Tak delok balik maneh. Angel berarti. Wangel terus tak abah ngene. Oh iya, keong nek gak diabapi kan gak metu ya. Langsung metu berwosot aku dijejek. Dadi pengapasane bayi mbek apa? Halo. Aji, Tak dolek irek nang kene. Iya. Sehat ah? alhamdulillah. Aduh, ambek sapa? Jonet, Halo, Cak. Tak goleki nang sampah-sampah nang kene. Maksud iki laran aku dolen sampah iki. Ya wong anjene kisut koyo kresek e. Tak kira isu. ngomong apa kon? Kalau kang ganteng. Kisut tuwek elek. Aku biyen ya tau nom kaya kon, Dik. Kenyataane ya ganteng aku jian. Wong ganteng aku kon. Lho kok iso? Itu aku biasa nom-nom nang ganteng. Ganteng. Sopo gak katut. Lho begenggek weru lho biyen. Wong kok Aja ngono kon, aja ngenyek wong tuwek kon. Aja nyawon tuwa. Wah, delan jane iki lho raine lho. Apane? apa? Kon kaya gendera kiwir-kiwir. Padha aku. Gak apa-apa, Gus. Aku suwi gak 8. Aku mek 17. Emakmu ngomong ben umurmu ambek jane iku kacek 3 tahun, Gus, ngono. Lah iya 17 diwalik, Gus. Oh, 71. 71. Bener iki 17, tapi pindo. Apa? Untune telas, pipine kendo. Lho. Ya ampun. Kon aja ngenyek wong tuwek kon. Ayo. Terus lho kate lapo? Aku takon. Heeh, tak ngono. Takonono, Gus. Salak iku nek nom rasane ya apa? Sepet Lah nek wis tuwek. legi. Nah, legi kocro. Lho, Mulane aja ngenyek wong tuwek. Ayo, tak takoni kon. Lah ini samane kemantengen kon. lho ya iya sih. Saya kono takon gedang iki nek nom. Kadang ya sepet sih nek nom. Nah nek tuwek ngono iku. Ya legi sih Lah nek. iya wong tuwek iku legi goblok. Wis ya. Salak nek nom rasane ya apa? Sepet. Lah nek wis tuwek. Ya legi sih. Mulane legi koclup. Wong tuwek iku legi kabeh. Gak iku tok. Apa? Serine wek tuwek. Ya ampun iku. Kon ngerti lodeh bung? Ya ngerti. Seneng aku lho. Seneng sih. Iya. Lah nek enom ngono kaya apa? Oh, ya enak sedep. Oh, sedep ya. Ya iya. Nek tuwek. Bae bongkotan arep panganan net. Maki turune tikus sampean bongkotan. Rayap kaya apa kon? Oh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim huwal habibul hadi turja syafaatuhu likulli haliminal awali mutahimi ya Rabbi bil Mustafa balik makosidana wa firlana mamado ya wasi al karomi ono ruci bukan sembarang ruci nek ruci no tengah sawah iki aji bukan sembarang aji nek aji mantune lurah maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim. Ini kerdus bukan sembarang kerdus. Yo. Wong
dompet bukan sembarang dompet, dompet temono rupane ireng. Ini conet bukan sembarang conet, conet temono Tahu gendeng bendung matamu. Maulai ya sholli wa sallim daiman abada alal habibi ta khairil khalqi kullihim. Ono ruci bukan sembarang ruci, nek ruci rupane ireng. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji rupane jantung. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi ta khairil khalqi kullihim. ini kerdus bukan sembarang kerdus, kerdus diwadahi tomat. Ini Agus bukan sembarang Agus, Agus mono mantune jam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi wal khairil khalqi kullihim. Ini karet bukan sembarang karet, karet temono cuma papat. Ini conet bukan sembarang conet, conet temono Kate sekarang ana benere balawas. sabar sabar. Kok sabar ngono. Sopo? Masalah tibake nglumpuk kene kabeh. Kene Cak. Masalah. Masalah temen rek aku. Gawe blangkon kaya manuk labet. Iya. Tiba aku nglumpuk kabeh kok kene nang blangkonmu kok kecil iki. Lho kena digawe mesusu manuk glathik. Lho lah iya Net, delon blangkone ana sawone. Apa kri? Ngene Cak. Wali lho. Oh. Ah, Ngene kon. kon kula apa kon lho? Aku mang nang mapeno. Iya. Ya bener tibae nglumpuk kok kene. Nah. Dulur ya ada eling-eling kanca ide aku njaluk tulung karo peno. Sing genah sing genah. Alon. Aku njaluk tulung karo peno kabeh. Awakmu duwe masalah apa? Duwe persoalan apa? Masalah iku gak sepiro-sepile tapi dadi 10 rek. Iya. Ngene, aku iki lak jange rabi rek. Terus Aku rabi njaluk tulung peno-peno kabeh iki melok tutno aku ngono lho. oh, Kon njaluk rabi kate rabi maneh kon lek di bojo sih kok rabi. Lho, masalah bojo iku mulane peno iku kanca sing ide aja sampe karo bojoku. Mola Ji, Kak. cuk aja nyonto Ji. Dagelan iku bojone akeh. Iki lho balik-balik rabi. Iki yang ngono. Iya. Ngono. Nek aku kan siji. Lah kok iso siji? Lho, siji Sidoarjo, siji Jombang, siji Banyuwangi. Telecek. Gak temen aku njaluk tulung peno tak duduno. Arek iki areke tak duduno peno kabeh. Ono fotone. Aku gane fotone aku iku. Bener iku wis niat temenan Wis ta? niat temen aku. Kowe cinta temen. Cinta. Lho, iki Padahal- gak fotone ya. Ya, lu jek neh iki. KTP ini. Wis aku njaluk fotone iki mang mulan tak duduno. Lah kok gak ono ndase? Wis temen yo cak. Iya. Iya. Wis yo tak tinggal tujuh komaku. Iya. Wis temen yo selamat ya sing Iya wis. Iya, wis. Pokoke ana wong Hati-hati. sing iku tak rayune. Lho, maksudku supaya gelem kok rabi ngono lho. Ya wis pokoke ngene ya. Kiri. Iku lanang apa wedok arek? Oh, banci, Gus. Ya wedok, Gus. Ngomong Wedok wedok. cak yo, temen aja ngomong bojoku, Kak. Kri. Nek wis rabi sing temenan ojo dilarani lho ya. Gak tau nglarang. Iya. Penuh gak nyeluk ah. Lah ya aku iki ngrasakno mukri ya apa sih? Ayo hale kuwe. Nyambut gawene iku lho apa? Lho soge ku. Mosok Tegal tebune berapa ratus hektar. mosok saiki. Lho ya apa? Perumahan iki. Aduh, Tak jonet. Dure kan nasi kulo dolan. Loh iki aji. Ada iso. Dure ni Madura kan anak iki ngono. sik kon iki cara Madura apa sih nek? Wah. Bing. Dera majes.
Carian siapa aja? Nyari nang laki. Dulu ya laki siapa? Ya bojone ya. Kok? Oh, yakin. Doyan apa namanya? Namanya namanya. Ya, jangan mukri ya. Judi yang boleh bukri. Yo. Aduh, lah tambah lemune koyo ngono delok ngarep buri padha ngono. Aja ngomong dura-dura, lek gak iso kok dolane sing iso dura. Ya ngono nama coba dulu kan anak-anak di kono. Lah aku mang maca ayu gare koleh. Boh, bener mana ban? Dulu, jero mbok. Gimana dia mendadak? Gimana kudu beli kok. Bekuduk. Pengen tak jalan. Banyu, Gak iso ya. banyu mepelo. Ini. Yuk, penuh tak kandhani. Penuh iki ndoleki bojo penuh. Ngene lho, Cak. Iya. Cak mukri ku gak ono mule ya. Iya. Wong aku iki bojone, Cak. Iya. Jenenge bojone. Iya. Cak gak tau dingoni. Iya. Ya gak tau diuli. Nandi arek iku. Lah wingi nebang-nebang mok saya sama nambane pero gak dikeki Aduh, dhuwit. Cak, gak tau dikeki dhuwit. Lah nek Belas. omah iku metingkrang. Loh. Jaluk kopi. Loh. Jaluk mangan. Loh. Waduh, marang Lah njaluk. kuman samono kei sapa sing duwe? Oh. Tambahan penuh ta? Kapake ngono, masa tak Padahal nek goleki ya? cerita bojoku iku Gus seminggu tak belanjani 7 juta. 7 juta matane mukri ngono ah. Iku jarene iku sik rencana. Ngene yu. Rencana. Iya. Saumpama petuk Cak Mukri tak kandhanane. Wis aja kuwatir. Ya. Gak majalah nek musuh aku. Majalah kakekmu ngono, masalah. Oh diganti ya? Berarti matamu ngono. Gak masalah. Petuk ta. Wis semono tak kandhani, Yo. aja muring-muring ya. Yo Ayo sing sabar gak. ae. Ya beneran sih lek penaro karo Cak Mukri aku kandhanono. Saiki Cak Mukri kate rabi maneh. Lho, Lho, dikandhani lho. lek sampean niku ngomong lek Cak Mukri kate rabi, Cak. Iya. Aku sak kuku irit gak percaya. Lho. Mergo Cak Mukri ku sayange nang aku. Esuk njaluk, sore njaluk, awan njaluk. Ngono aku, Cak. Sik. Peno iku mau ngomong. Jaluk. Peno iku mari ngombe jamu kalian ngosek. Ya gak. Aku ngombe jamu kalian benggang. Mangkane Gus ya Allah. Rontok. Gede sandal. Rontok-rontok tak tonyor bosok ngono. Petinju iki, Be. Sampeyan iku gak percaya tak jone tuh Gak ngomong percaya, Cak. bener. Sampeyan gak percaya? Ha. Penuh tak dudune buktine, Yo. gak muring-muring. Enggak. Iku. Lho, Iki lho fotone arek wedok. Penuh tak kandhani. Mang teko kene. Gus, Net, Ji, tolong Dek. Wah. Nek ono arek iki, yo iki calon bojoku. iki calon bojone Iki Mukri. lho foto Ya iki iki calon bojone Mukri. Ya iki. Iya. Calon bojone Mukri. Iya. Wah, pesane sayuan kono mbek aku. Lho Ya iyalah. Ya iya lho, pranu rusep nih kok. Masih rusep kena. Oh iya. Kena didekek nek. Roh wong tuane jenenge. Sapa jenenge? Jenenge mbok niki Markona. Jenenge mana arek Markona? Markona. Markona! Jangkrik ngono. Net, opo? Kok jodohanmu ya apa sih Net iki Mang Net? Iki Kok niku lapo kok niku? aduh kakekmu kuwi ah. Kon niku lha apa? Wong Madura gak kenekan lho bojone Mukri ku Net. Bareng ro kok dudukno iki ya apa iki Mang? Ayo. Jelas. Wes, iki penuh lho sing gawe Tanggung jawab. Tanggung jawab lho, iki Mas. wis jelas isu wedok iki murid-murid. Jelas. Pompong durung kedadean. Iya. Ayo dinyatakno mrono. Ngono ta? Ayo. Ayo, Kenceng. pombong dorong.
Lega aku. Nurut barek wong tuwek biyen nek ngandani aku. Kon besok nek duwe anak sikne nurut barek wong tuwek. Saiki bener nurut barek aku. Mulai. Tak kongkon apa-apa ya manut. Saiki tumbuh-tumbuh jange omah-omah. Dadi trotok-trotok jere. Kadek calone bojone iku sogih senajan tuwek. Tebune pirang-pirang hektar. Prautone 16. Tapi gak ono rodone. Ya seneng duwe anak. Jange oleh bojo sogih. Iso keturutan kepengin nadinan. Kon iku nang ndi ae, ya? Lho, lah wong iku mantuk kok pasar nukokno sampean pesen mau apa? Oleh ta? Lah sampean malah njaluk anggur Jawa sih. Lah iya. Gak ono. Lah apa sing ono? Gak ono anggur Jawa. Lah anggur Jawa kok gak ono ya apa sih? Iya, aku mentakon. Paling enten anggur Jawa ngono, kok bingung. Anggur Jawa kok bingung lho. Apa sih anggur Jawa iku, Mbak? Ayo tekono ciplukan mbok musik ngoceh ae. Kok iso iku lho. Lho. Anggur ya anggur merah ta anggur ireng ayo ngono. Lho sampean mau ngomongin nang aku anggur Jawa. Ora anggur. Makane sing dodol kok bingung. Oh, blarah. Apa? Kon iku aja blarah ae. Kon iku jange dirabi wong. Lho, Lho ya apa sih? aku dirabi wong. Belum dirabi cemburu kon. Lho, Ya jange dirabi wong. Jange ya apa ciri-cirine iku ya apa? Jangan ora dirabekno. Wong wis sugih. Oke. Senajan tuwek. Saiki aja ngelek sing enom. Lho kok tuwek? Lho, tuwek tapi ra sugih. Lah mas ayu ning ngene dirabi wong tuwek. Aja milih tuweke. Sing penting dunyane akeh. Oh ya mau, Mbak. Wong wedok lah ngelek sing mapan. Lho lah nek tuwene dilungkas mate. Lho, ya akeh warisane lho. Lho lah rondo. Gak ngono. Saiki lho arek enom-enom lho. Arek joko-joko. Gak nyambut gawe kok rabi. Ciri-cirine wong ya apa, Mbak? Wong iku ya gak tuwek lah. Ya sedeng temlangkrang. Monggo kelopon temlangkrang. Ya apa rek Mbak kuwi kira anake ayu ning ngene lho. Aja ngono ta. Lah, Sing Nek. penting bahagia. Anak ayu ning ngene iki dijodohno ambek angkatan ngono lek cocok. Angkatan apa? Ya angkat-angkat botol. Ya padha ae. Wis awakmu saiki kudu gawe sing ayu. Adus keramas, ya. Sini. Berarti aku iki gelem ngono, Mbak. Ya lah kate gak gelem kok wis dadi wis diradakno. Sampai seneng temen. Iya seneng rek, anake iso bahagia, iso sugih. Ya enak sih Sampai temen seneng. Ya iya. Ya sampai anake rabi yo. Nek. Kok iso mbokne kon rabi? Sampai tiba turu ijen. Aja ngono. Nek anake payu baru Oh, mbokne gelek nang kebon. Kok golek nang kebon sih, Mbak? Aku ya gak gelem deh bapak elek. Berarti ki aku rabi sih. Ya. Mun aku mari rabi sampean sing rabi. Iya sih, ya anake sing sik. Sampean rabi ambek wong. Ndak Ambek apa? irik. Kok iso iku lho? Guyon, kan aku ancene guyonan. Ya wis. Sampeyan nek gak diguyoni darah tinggi ngono. Wah. Wis nang Berarti aku gelem adus iki ya. keramas, pae sing ayu. Aku bae sing ayu. Nang salone ya apa, Mbak? Oh iya. Nek nang salon ae. Nang Iya. salon pas. Loh, kok salon pas? Lho lah salon apa? Lu ya nang salon kecantikan. Dewe. Ya dhewe-dhewe, nek salon pas juga nembel untune sampean iki. Biasae. Ya wis. Nang salon Yang penting ya kecantikan. adus keramas dhisik. Iya ndek salon. Oh, Keramas. Keramas di salon. Terus Yo. dia apa ditonong? Apa ditonong apa? Ditaneng ya apa sih, Mbak? Iya sing ditaning. Iya, Eh. rambutku warnane ngene diireng ya, Mbak ya. Cek rada kalem manis Yo, ngono. rambut kok neyeng. Hah? Kok ngene ae lho dinaing-nayeng. Lah
ya disemerireng lho, sik tambah manis, tambah cantik. Tapi kan aku manis. Ya iya. Tapi kan cantik. Iya ya. Anak siapa sih? Kok lambi kayak mentolo. Anak siapa sih? Anak Markona ya. Ya iya, Ya anak nurun Markona. mbokne kate nurun Ya pasti cantik. Ya Anak iya. Markona. Iya ya. Ya jangan aku jangan salah ya. Ya. Lu gak bisa ngoni. Alah, duit serbantang Piro? 7 juta. Nak gawe salon kabeh ya. Iya, bawon. Nang salon sanggup 7 juta. Tak tuku sak sing nyalon-nyalon. Ya. Wes aku budal ya, Mbak ya. Ya, ya. Ya anak sitok ayu tapi ngalami satu bilah. Ojo eling-eling ancine yo biyen kan. Iya, gamane Markona. Rene, Enten napa? aja pringisan enten napa. Enten napa wong nggawa kenekan iki? Tembak. Pernah duwe anak? Anak. Duwe anak? Nggih, duwe. Lanang apa wedok? Setengah. Ayo. Wedok. Duwe anak wedok? Nggih. Cek cilik wis gedhe. Gede. Duwe anak wis gedhe gak dituturi. Ndelorong. Apa? Pager mangan tanaman wong mbokne dapurane koyo ngene. Juragan wedhus benar. Kok saged pager makan tanaman niku salah kula napa? Karosian. Heh, Napa sih? bojoku iku dipek anakmu iku. Lho, Wuruan anakmu. Dadi mbok gak iso. Ada ngelak itu. Encik. Alon to dhisik. Witoto. Anak kula niku jange rabi pancene. Tapi Makane. tasih Joko mboten duwe bojo. Lanangane Joko. Nggih. Oh, anjane matane burak. Rumono duwe anak dipimpin. Pacaran ambek anake wong apa ambek bojone wong gak ngono ah. Moro-moro serasro raba-rabi. Aku iki lho. Napa? Bojone. Bojone sih. Bojomu. Sik. Calone bojone anak kula niku jenenge Mukri, tapi mboten duwe bojo ngakune. Kamu nek gak bojo ya aku iki bojone Mungkri. Wo, Kok lha lho apa? Yo, kok kolu ya? jangkrik iku. Peraenmu mbek peraenku sik ayan aku. Nggih ngapunten nggih. Ditoton. Apa dorong? Nggih. Dorong tak gorok. Alon sik ngecik. Kencik diatur. Dah Prida. Mak mbokmu kena perkara lah. Boleh kate gak diatur lek gak dipemen tak ricah-ricah. Lah itu ngomong mbakku. Wah, mani-mani. Awakmu iki. Apa? Bapak tak ditupai. Ayo, saya aku sing ngelingi. Prida. Sampeyan kan diapakno? Nih, bokonge mbok iji anak. Oh, bapaknya penceng. Ya, aduh, Mbak. Lah aku majuin. Tambah kok cuklek. Kensik. Diatur. Apa nganu mbakku? Iki lho. Masa main dia anu ya aku gak terima. Iki salah paham. Salah paham. Kok salah paham. Sampe niku sing dianiaya. Aku iki wis seru. Ini iki aja Wis seru aku. Besik. Iki ngono bojone sing jange rabi awakmu ku lho, Dak. Ya apa sih?
Lu ngomong aja, ijek Joko. Tibake. Iki kenekan iki bojone. Mune kenean kok tak. Lho, kenean. Kenean iki bojone Mukri. Lah, kok kenean. Kok aku ora bisa sero ae. Lho, aku lho garo nek Mukri ku ndek bojo. Lah takon ana dhisik ya. Lah kok dadi wong wedok, takon ana dhisik. Lho salahne berarti bojone sampean sing ndelok sampean kurang semok, kurang cantik makane golek liyan. Hei, kan ku rabeng aduk. Wong aku kaya ngene kurang semok. Ya iki kaya wong kekek. Gak apa-apa. Lunge. Gak apa-apa mbakku kayak walang kayak sementing anake cantik. Cantik. Didorong terus lho sana. Rida. Seksi apa wong ngiruke pesek. Kira-kira awakmu gak gelo di batalno. Lho ya gak tangan mbak. Kayak apa aku rabi ambek sing duwe bojo. Oh, pinter lek ngono. Ikhlas aku ikhlas. Nek iki ancene bojone Mukri. Ya, aku bojone Mukri. Iya Bu, sepurane ancene garo. Ya wis nek ngono. Awakmu tutupno ora-ora nok ngene mburi. Arek iki tak aturi. Endi arek? Iki lho, kenekan iki. Wong iki Tak lho. guyu ae. Wong iki tak aturi. Moreng-moreng guyu tok. Ya wis nek ngono aku tak kora-kora. Ya. Kenekan iki rambutan. Iya, ki melok ae. Ono kene-kenean kok tak uncal kok. Ngeten nggih, Bu. Namine sinten sampean? Garo. Cuaria. Bojone Mukri. Oh, bojone mungker. Bojone mukeri jenenge Juwaria. Ngeten nggih, sakniki apik-apikaten. Monggo sakniki diatur. Kula niki lak ampun pesen kuwade. Pun napa ngat. Napa niku ulem-ulem undangan pun swasta. Timbangane kula wingi Prabu. Sakniki sampean kula dadekaken manten gantine anak. Dadi manten. Gantine Prida. Ya, betul. Diolehno Mungker. Mungker anu Mukri. Sing penting sampai anak iso balik rukun barek Mukri malih ngoten lho. Sing penting diatur. Ya wis nek ngono mbok aku ya sadar. Ngoten, Nak. Aku njaluk sepuro ya Wan. Sik. Sampeyan nunggu sik. Dilungguhno kene. Ya. Lungguh. Kati manten pindho. Ya, iki nek manten ngangrak, kula duwe nada. Nek sak wayah-wayah temune manten kudu ditutupi. Oh. Ngeten lho. Ya. Kudu ditutupi. Aduh, ambu tinggi. Ambune pusing. Sak wayah-wayah manten teko, mungkin ngomong nek sampai menengane. Kemanten mlakune wis asamurat. Tambah kok bentel ae. Mbok, Nggih. kula atas nami koncone kemanten kaku iki, kula permisi. Monggo. Nggih, awan-awan menapa niki derek ditangisi kalian kanca kula niki. Nggih, Pun. Nggih sampeyan ijabaken. Nggih. Kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pengiring sedaya, kula atas nami wakil saking kemanten kakung menika sampun ijab kabul kala wau injing wonten nggene Kali Brantas. Anu sik, meneng sik.
Menika wonten KUA ingkang dipun sekseni para keluarga sedaya. Lah menika Kok lembek sik kakek menika. lah nggih menika sampun temuh manten. Mas kawinipun seperangkat alat sholat kalian masjid pisan. Kate masjid. Iya masjid soge gak tak lungno sak masjid rek, gak tak lungno. Rencanane ngono. Rencana ngono. Wis nang budal selek kebelet, Gus. Berhubung kemanten jalan pun kebelet. Monggo, Mbok. Nggih. Cek ni guyon wong panjenengan pun dikarepaken kaya ngeten. Nggih. Wis ya. Niki kula nggih nadar. Nadar napa? Sak wayah-wayah nek petuk judune nek dadi manten kula tutupi. Oh, lah nggih kula wau badhe tanglet ngoten. Nggih. Badhe ditutupi. Nadar panjenengan. Nggih. Nggih, pun dilaksanaken. Mugi-mugi boten enten alangan napa-napa. Ya ngono Gus, wis aja kakek ngomong Gus, nang mulia kok. Sae napa sae? Kae monggo. Pun Mbok nggih. Nggih, monggo. Enten prasmanan Sampun. siapa? Disiapno. Oh, siapno. Bah kene iki cek nek guyon. Oh, dia guyon lah. Jenengane kemanten anyar iku kaya apa? Dek wis paling saya. Dek omong-omongan muga-muga dek seneng sakloro. Masalah ngene, nek pancene kemanten lanang iku wis seneng atine. Gus kon kok nyocot sih Gus. Pun nggih. Pun sampean anggap sinten sing sampean anggap sampean, Pun. Mbok kan mrene. Sampean pun ado-ado sampean mlebet mawon kula lak sukan sih kali sampean. Ora nggih Mas kula nggih rumangsa. Jenenge arek enom iku ya napa sih wong beda padha ijene niku sing kebelet kok. Kembrawe ming. Suwe rek gak tau kepethuk ngene iki rek. Ngene iki kok. Dorong aku dorong rek. niki awakmu ku cilik. Ciliku gara-gara gak tau kon kei iki lho. Kai, wis bedine jawa aku. Esok jaluk. Ana garangan dibulet ulo. Lekrok wis ah. Lapo Kri? Kono lapo? Iki kon apa iki? Ji sik ana iki ji mledos ji. Ece moto. Ji. Mledos iki ji. Wah, lho mledos temen kan situ ji. Wadah. Wis. Lho pegel aku cak, loro atiku. Aja pegel-pegel rek. Aduh. Rek aku cuwulik coba wandeng rek. Geger kusuk nek papan rasane iki. Ya iku akibate. Ya sepurane di aku ngene sepurane. Kurang apa sih wong bojo kaya Lah ngene. iya cak. Ngene Gus, aku saben dina nyambut gawe ben dina mulih gak tau digaeno wedang. Kaya ya gak titik ya tak lungno kabeh Gus. Lho. Ngene yu. Ya. Sebagai seorang istri itu harus respect karo suami, menghargai suami. Ya, jangan Senajan salah. koyone cak mulki mek titik, wajibane wong wedok esuk ya gekno wedang. Nah, Iya cak, lah kowe gak kober HP tok ae cak sing tak nggonmu. Ha iku apa? Tutupan wong cicok kan ngene-ngene tok aku cak. Ha iku. rokok ya dijatah Gus, mosok sedina durunge rokok sitil dadekno petang dina kon gelem ah. Wis saiki rukun maneh. Ya Sing sepurane ya cak yo. Iya gegerku iki besep barek geger iki rek. Wis,
Iya, Cak. Dukun. Ya wis, Cak. Ayo didungakno. Ya, kabeh. Supaya Mbok Markona iki lak wis sepuh. Wis sepuh. Wis metu jalune. Iya, jene kaya petik iki, Gus. Ayo wis timbangane turu sore-sore yuk. Iya, apa, Gus? Ayo nanggone Kapringan. Oh, nang kapringan apa, Gus? Duko Klopo. Duko kelapa. Ya ya ono. Kecamatan Terongan Kabupaten Jombang. Jombang. Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi ya, Iya, Gus. Cak. Hiburane teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa